panggil Deniken Salindri. Iya, Pun. Oke, semoga yuk buat teman-teman, ayo kita sambut bareng-bareng bintang tamu kita pada kesempatan yang berbahagia ini. Semoga untuk Dimas Niken Salindri, monggo kasih tepuk tangannya. Kayak situ, like. Gimana Mas? Astagfirullah ya Allah. Deniken iki nanti wong ya. Muga-muga masyarakat sing ning kene iki seger waras panjang umur. Ya ta? Kok enak iso semene aku ya. Sik, wis siap Deniken siap. Tak semanggaaken Deniken monggo. Selamat sore semuanya. Sore, alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Panas napa mboten? Mboten, awalnya agak mendung-mendung enak ya. Langsung diparingi lagu nggih. Sing halus napa sing kasar? Aja halus dhisik. Lagi teko. Tangannya mana? Masih semangat? Masih ya, di sebelah sana masih semangat? Lanjut lagu apa lanjut jaranan? Lagu. Mau kasih lagu berapa lagi? Ojo kesuwen. Aku ngantuk. Apa? Ayang-ayang. Mau lagu apa? Hah? Kawitaning Sinawang. Ayang-ayang. Langsung njaluk ayang-ayang. Panitiane kan njaluk apa kok? Kayak rundingan sik kate ngerpek lagu kan. Kasih ayang-ayang ya. Ayang-ayang kan. Ganongan-ganongan iki kok bayarannya separuh lho ran joget. Duh, ayo. Timbangane nggo tuku bensin tok pepo yo. Ayo. Malah koyo Ayang-ayang. pedet. Terima kasih ya Ibu. Oh Mbak, ya maaf. Oh Mbak, dicelok ibu ra gelem njaluk Cece. Ya maaf. Minta dipanggil Cece, rumahnya mana? Rola. Mbak. Heeh. Lagi Bu. Lagi. Sing sekiranya sampean iso nyanyi bareng-bareng apa ya lagune ya? Heeh. Nemen. Nopo, Pak? Bokong semok. Delok bokong semok peh koyo ngerti bokong semok to peh. Iki lanang sapa? Ki anak mungkin. Itu lho dudul kancane iki lho iki. Bokong semok ki bokonge sing piye? Jajal tipene piye? Heeh. Iya, sing tuwek ngono lho sing ulangi biasane. Ya Allah. Ya. Inces. Halo. Temanku yang ada di Rola, halo. Dia Inces. Siapa sing nyuwun pengarepan? Oh, dari panitia minta request pengarepan. Pengarepan nih piye? Ayo. Dari Mas Dimas. Nyuwun pengarepan. Nyuwun pengarepan. Ya? Mana? Ya apa-apa, penting deng langsung brol ya.
engko kadung munggah ditokne sitok. Ya. Sini. Iya boleh. Penting tertib loh ya, ora oleh tawuran yang ndur panggung loh. Jambak-jambakan. Oh. Kaya enteng. Bokong semek ya. Ya. Bokong semek. Ngono lho. Oh iya. Embo iki, nek pokoknya sapa sih, Mak? Peh, lah koyo taper klontang ngene kok. Ayo. Namanya sampean WA ya. Intinya ya kan semua orang sudah tahu jenengan lah nembang utawi nyanyi lagu-lagu ambiar, lagu-lagu yang modern itu wis gak diragukan lagi. Dan ini request dari Mama Wiwin langsung sampean disuruh nembang serapat bablas mengke jaipongan wala kekek baru sampean joget jaipongan. Wah. Nah, jadi pas Kenapa? wayahe tenan. Saman WA ngono ya, Mah? Hah? Saman WA ngono. Gak percaya itu wong ini. Ora, wonge malah njaluk gadung melati yo. Oh, kadung latine sengko. Dadi ki nganu bugel Oh, ayam ini. Oh, akal-akalane ayam dhewe. sampean nembang serapat langsung kowe dibablasne wala kekek sing nembang Mbak Latifah baru sampean joget jalan. Sawerane sik ndi? Pira sawerane? Hah? 1 juta. Yo tak kei 1 juta bar iki. Lah nyapa? Ini beri tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Nah, wes, ayo banyak-banyak persiapan. Serampat. Aku ora ngajar serampat ya. Niken Salindri. Oh boleh. Kurang sih mau serampat ya.
luar biasa. Beri tepuk tangan untuk Dimas Niken Salitri. Iya Mbak Yu. Jan tak terwandingi. Iya, toh. Bocah kok serba bisa. Serba bisa. Wis sing ngelatih mamae yo. Mama ini ke. Iki di duetnya bisa piye karo mamae? Ya no. Lah niki sing Ya, no. saking Mojokerto iki langsung blayu. Boleh kasih tepuk tangannya mana untuk Mayang Moro original. Atraksi akrobatik ikan batik alat terang. Wonten ingkang sapanjenengan sami saking keluarga besar Mayang Moro original. Ingkang sapunika aturaken klik hormat ninggalan datro mulang Mojokerto Jawa Timur Indonesia. Sebuah atraksi susun menaran. Ingkang dipun suguhaken para kandang seniman-seniman Mayang Moro original. Bilo masa keluarga cinta baik dengan pangestu. Boleh kasih tepuk tangannya mana? Aman Jenti Timan Cini Moro. Aman Jenti Timan Cini Moro. Titiwan ini pun koro-koro kan keting
lelebat ing mono lirboyo lir kang arep ing boyo kang ketemu salah satu kali muncul sarpo ikan kami kelam baik perawat yang bola kaki aten pantarangin ikan terpenuh delik sang berbit dalam ekspon boyo ikan arek jadi boyo kang arek pekemu mono kaki ingin sepit apit-apit pemilihan terusak pemilihan instruksi dari dinas keamanan untuk yang ada di dalam kalangan atau di dalam barikade mohon untuk panjenengan keluarga yang ada di sekeliling panggung di dalam pagar saya mohon untuk keluar. Mohon bantuan dari Bapak Bupati Keamanan untuk menertibkan yang ada di dalam rejik atau di dalam area pementasan mohon untuk ditertibkan nggih. Cirebon Prabowo Pate Singo Kubeng panganing Parwadya balaku yen ora menoti kandhane ape-ape yen ora menoti kandhane ape-ape kowe dina iki bakal kating-kating kok bisa ngumpuli kating dayane wadya balaku
ning telenging wana lir kaya kanggung lewang liwung sabda sabdawati jalmawati Petal salah satu kali jalma ingkang derekaken lampaing mati siwa buka Wuku saking areng-arengipun wana lir kaya indake arengi tulindungan Kucing kantolo kucing pemisai Kucang ono ing sakabeh Ing sakroning wana lir kaya minggilipun salah satu galing jalma ingkang dados junjungan kawula sakruwarga saking mayat para original kados merenggang irisi Pun Prabana